Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh, nambah ya cengkare apa pripun? Ora. Oh, jenengan pripun kabare? Oke, enggak apa-apa. Anu, nek kajeng ngabari dengan ya apa? Ini kan dereng pasti nggih niki. COVID ini duki kapan rampung kapan kirangan to mboten ngertos. Nah, niku koyone mangke apa meneh pas napa niku poso kalian bodoh kayak buatan anu deh, buatan mantuk kayak gue, kaya ane sih. Iya, peraturan, iya rapopo tole. Iya, hati-hati, memupo paringi sehat kabeh, paringi lancar kabeh.